Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Affan bin Muslim, haddatsana Hammad bin Salamah, haddatsana Sabitun an Anas bin an Ibnu Mas'ud. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala akhiruman utawi akhire wong yadkhulu kang mlebu sapa man al jannata ing swarga. Iku rajulun iku wong lanang. Yamsi kang bahwa mongko te rajul ku yamsi ku mlaku sapa rajul, iso berjalan sapa rajul marrotan ing siji tempo. Wayak bulan ngesot sapa rajul marrotan ing tempo sing liya. Watas fa'uhun nar lan dilati utawa napa mengenai hu ing rajul apa annaru neraka marrotan ing dalam siji tempo. Faida ma jawaza mongko nalikane wis liwati sapa rajul ha ing annar iltafata mongko mlengak sapa rajul ilaiha maring nar. Faqala mongko ngucap sapa rajul ngucape tabarakalladzi najjani minki. Tabaraka moho berkah, moho indah, moho berkah, moho indah, moho apik sapa Allah jikat. Naja kang nyelametno sapa ladzi ini ing ingsun mingki saking sira geni, mingki saking sira geni, sira nar. Lakot aqtonillah, teman-teman paring ni ingsun sapa Allah seat ing perkara. Ma aqtahu kang ora paring sapa Allah ense ahad dan ing wong suwiji. Minal awalina saking wong-wong sing dhisik wal akhirina lan wong-wong sing mburi. Kula baleni. Lakot aqtoni teman-teman paring ni ingsun sapa Allah sean ing perkara. Ma aqtahu kang ora paring sapa Allahu ing ahad dan ing wong siji minal awalina sing pira-pira wong dhisik wal akhirina lan pira-pira wong sing akhir. Fatur fa mongko den angkat utawa den munculna lagu maring rajul apa sajarata napa pohon. Kaya kulo mongko ngucap sapa rajul e Rabbi, duh pangeran ingsun. Ajli kula aturi marekna panjenengan ingsun min hadhihi sajarati sanging ikilah wit. Faliat tadillah supaya iso ngiyup ingsun, iso berteduh ingsun bidilliha kelawan bayangane utawa kelawan yup-yupane sajarah. Wa asrobalan ngombe sapa ingsun min ma'iha saking banyune sajarah, saking mata aire sajarah. Kaya kulo moko dawuh sapa Allah azza wa jalla ya ibna Adam. La alim nomno ingsun in ato itu lamunus paring ingsun ka ing sira ha ing sajarah. Sa'alta mongko njaluk sira ingsun wira ha ing sakliyane sajarah. Kaya kulo moko ngucap sapa rajul la boten Gusti ya Rabbi. Wa yu'ahidu lan janji sapa Allah hu ing rajul Allah yas'alahu ing ta ora njaluk sapa rajul hu ing Allah wira ing sakliyane sajarah. Wa rabbuhu te pangerane rajul ku ya'ziruhu iku memaklumi nggih ngekeki uzur maknane memaklumi sapa rabbuhu ing rajul. Li annahu krana sak temene rabbuhu iku yara ningali sapa rabbuhu ma ing perkara la sabra kang ora ana sabar iku maujud lahu kedue rajul alaihi ngatasé ma. Fayutnihi mongko marekna sapa Allah ing rajul minha saking sajarah. Payas tazilu mongko iso berteduh sapa rajul bidiliha kelawan iup-iupane sajarah lan bayangane sajarah. Wa yasroba ngombe sapa rajul min ma'iha saking aire sajarah. Sumatur fa mongko nuli den angkat lahu kedue rajul apa sajaratun wit. Ya kang uti sajarah ahsanu luwih bagus minal ulat ini bang sing pertama. Kaya kulo mongko ngucap sapa rajul ay rabbi pengiran ingsun. Ajni kula aturi marekna panjenengan ingsun min hadhihi sangi ikilah sajarah. Li asroba supaya ngombe sapa ingsun min ma'iha saking banyune sajarah. Wa astazilla lan berteduh ingsun bidiliha ing iup-iupane sajarah. La as'aluka ghairaha ora njaluk ingsun ka ing panjenengan ghairaha sakliyane ikilah sajarah. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah ya ibna Adam. Alam tu ahibni ana ta ora ngekeki perjanjian panjenengan ingsun Allah tas'alani ing ora njaluk sirone ingsun ghairaha sakliyane sajarah. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah. Lali menawa ingsun in adnaituka lamun marekno ingsun ka ing sira minha saking sajarah. Tas'aluni njaluk sirone ingsun ghairaha ing sakliyane sajarah. Fayu ahiduhu mongko janjeni sapa Allah ngekeki janji sapa Allah ing rajul Allah sa'ala ento ora njaluk sapa rajul ing Allah ghairaha sakliyane sajarah. Wa rabbuhu te pangerane rajul ya'ziruhu memaklumi sapa rabbuhu ing rajul. Li annahu li anna rabbahu yara ningali sapa rabb ma ing perkara la sabra kang ora ana sabar iku mujud lahu kedhi rajul alaihi ngatasé ma. Fa iknihi mongko marekno sapa Allah ing rajul minha sang sajarah. فيستظل mongko berteduh sapa rajul بظلها kelawan iup-iupane sajarah ويشرب lan ngombe sapa rajul من مائها. ثم ترفع له شجرة عند باب الجنة. هي kang utawi sajarah ku أحسن luwih indah من الأوليين saking sing pertama karone. Ini أوليين. Saking kawitan loro dibanding sajarah sing awal wae. فيقول mongko dawuh sapa rajul أي ربي. أدنني kula aturi marekno panjenengan ingsun من هذه saking ikhlas sajarah. لأستظل subhanallah. Supaya berteduh ingsun بظلها وأشرب من مائها. لا أسألك غيرها فيقول يا ابن آدم. ألم تعاهدني anto ora janji sirane ingsun ألا تسألني yen ta ora njaluk sirane ingsun غيرها saliyane sajarah. قال dawuh sapa rajul بلى يا ربي. لا أسألك غيرها ora bakal njaluk ingsun غيرها saliyane sajarah. وربه utawi pangerane rajul يعذره iku ngekeki maklum sapa ربه ing rajul. لأنه يرى ما لا صبر له عليها فيدنيه منها. فإذا أدناه منها فيسمع mongko krungu sapa rajul أصوات أهل الجنة ing suarane ing pira-pira suarane utawa dialeke penduduk swarga. فيقول أي ربي أدخلنيها kula aturi nglebokno panjenengan ingsun ها ing ikilah jannah. فيقول يا ابن آدم ما يثنيني منك. ما te apa iku يثنيني iku dadekno ndlurung apa ما, maknane dadekno dlotok apa ما ني ingsun منك saking sira. أيرضيك ana to muasno ka ing sira. أيرضيك ana to muasno ka ing sira apa أن أعطيك yen to paring ingsun ka ing sira الدنيا ing donya. ومثلها lan sepadane donya معها sertane jannah. قال dawuh sapa rajul يا ربي, duh pangeran ingsun, أتستهزئ ana to ngenyek panjenengan. Maksudnya gawe guyonan panjenengan مني saking ingsun. وأنت hale utawi panjenengan رب العالمين iku pangerane wong sak alam kabeh. فضحك mongko guyu, ضحك guyu ngakak-ngakak, guyu ngawur. Sapa Ibnu Mas'ud فقال mongko dawuh sapa Ibnu Mas'ud, ألا تسألوني, ana ta ora takok sira kabeh ingsun مما saking apa أضحك guyu sapa ingsun. فقالوا mongko padha ngucap sapa sahabat-sahabat kancane termasuk tabi'in. مما تضحك, مما saking napa تضحك guyu panjenengan. قال dawuh sapa Ibnu Mas'ud, هكذا kaya mengkene ضحك guyu sapa Rasulullah صلى الله عليه وسلم. فقالوا mongko padha dawuh sapa sahabat, مما تضحك يا رسول الله. مما saking napa تضحك guyu panjenengan يا رسول الله. قال dawuh sapa Allah, sapa Rasulullah من ضحك رب العالمين krana guyune pangeran رب العالمين. حين قال nalikane ngucap sapa rajul أتستهزئ مني. Ana ta ngenyek panjenengan ya Allah مني saking ingsun وأنت hale utawi panjenengan رب العالمين pangerane wong sak alam kabeh. فيقول mongko ngucap فيقول mongko dawuh sapa Allah. إني satemene ingsun لا أستهزئ ora ngenyek ingsun منك saking sira. ولكني tetapi ini utawi ingsun ingsun Allah على ما ing atase perkara أشاء kang ngarepno sapa ingsun قدير zat sing kuwasa. Pokoknya kula terangno sitok-sitok. Ya jelas niki dalil kenapa kula nak guyu tenanan mergo ben sampean roh ulama ngawur jadi derajat. Jadi ngawure ulama luwih bener timbang khusuke Mustofa. Nangis sawangane khusuk tapi nyesali takdir, paham? Nyesali takdir calon ahli neraka, paham? Wong takdir kok napa disesat? Mau takdir ya dadi pangeran ngono. Kudu gelem. Wong nek 40 tahun diganggu tak wulan gegere gak karuan. Mohon kula terang ngeten jelas. Ya kalau bolak-balik matur kalau mukadimah aja. Dalam pegangan Islam siji kitab buah gini Quran untuk hadis itu yang riwayat Bukhari nopo Muslim. Nah, kitab ini kitab Muslim. Kemudian ada ijma, ada kias. Terus cara kula jelasno tunggal ya. Menuso niku umurnya maksimal misalnya sekarang itu 80 tahun, paling banter 100 tahun. Di rumah ya. Jadi ini kalau terangno nggih, Quran, hadis, ijma napa? Ya. Kenapa ada cerita begini? آخر أهل الجنة دخولا. Terakhir manusia yang masuk surga itu siapa? Itu diceritakan tentang hadis ini. Jadi Kanjeng Nabi mulai cerita. Pangeran ya seneng dia dolanan wong ya seneng. Jadi pangeran ya hobi gawe mainan. Namane Rohen itu dilebokno neraka suwi atusan tahun. Barang ngono ditokno tok. Ini yang paling mengenang kula nu tunggal ini. Ketika dia dikeluarkan dari neraka, ya, dikeluarkan dari napa? Neraka. Dan itu pas gajah mbek neraka, salam perpisahan mbek napa? Neraka. Niku oleh putrun ora karuan, mulane ben Mustofa tobat. Wong sopan ku haram, niku rumono. Mergo ganggu syukur, ganggu napa? Syukur. Pertama dada sangka neraka niku sing kula senengi pukrule. تبارك الذي نجاني منك لقد أعطاني الله شيئا ما أعطاه أحدا من الأولين والآخرين. Sungguh maha berkat zat sing nyelamet aku sangka kowe. Wis Pangeran ngekene mataku ora ono bandingane, wong dhisik, wong mburi ora ono sing koyo aku. Jadi padahal itu kan satu kata-kata yang secara realitas salah. Karena ada orang yang langsung masuk surga. Juga ada orang-orang yang punya nikmat jauh di atas dia. Tapi dia tidak mau tahu, pokoknya hubungannya dia dengan Allah pas untuk nikmat selamat kon neraka itu, dia ini pikirannya pokoknya tidak ada orang yang mendapat nikmat kayak kayak saya. Wah, itu luar biasa. Wong khusuk kayak Ruhin, wong nakal-nakal, nakal-nakal bedilo ngeloni wong 10 ora kuat. Ruhin dimain sepiro tuh sedikit pol. Cara ditaker wis seneng-senenge Ruhin untuk main semanto, timbang wong nakal-nakal sing ngeloni wong napa? 10. Lho, iku muga syukure ngono tok malah dadi ahli swarga, paham? Tapi nak syukure diterus digoleki lagi mari perkara. Artinya begini, Tuhan itu sudah adil. Jangan katakan nak sing ngeloni wong 10 luwih nikmat timbang sing izin Tuhan tok senyuman. Karek tingkat cara kita mensyukuri. Lho, iso muga ditimbang, muga ana tolok ukure. Ya sekali santri lah sing khusuk-khusuk. Santri khusuk lagi mondok ijek ikhlas. Salaman mbek kiai sing diidolakno oleh syukure ra karuan. Lho, bareng dadi kiai ngajak saingan. Paham? Kowe cek kere, kenal wong sugih wis meneng. Bareng mulai bangkit ngajak napa? Saingan. Wong salaman SBY bangga. Sing dadi menteri ini ngajak napa? Saingan. Padahal gak terima kenal buyute napa? Jadi sapa kenal SBY bangga? Menteri-menteri ini malah menjaga rivalitas. Nah, iso gentenan, paham ya? Padahal sing kenal kok banggane gak? Kalau begitu masalah utama adalah masalah syukur. Dia masalah apa? Syukur. Lah, kula nu kiai sing paling fanatik mbek syukur. Kula nu ditabrak tiang nggih tau, kere nggih tau, disepelekno tiang nggih tau, sok urip kula. Tapi kula ndak pernah ganggu syukur saya. Dia nggak pernah itu ganggu syukur. Karena bahaya sekali. Termasuk sirinya. Jadi saya melihat kenapa orang ini akhirnya dimasukkan surga? Karena tingkat syukurnya itu sangat tinggi. Saking syukurnya tetap muni تبارك الذي نجاني منك لقد أعطاني الله أحد napa شيئا ما أعطاه أحدا من الأولين والآخرين. Sakjane gini, wow. Kita ora payu rabi, itu kene yo rabi tok. Tapi sebenarnya itu macam-macam. Wah, anak sing soleh ben poligami, terus nakal yo ben liya macam-macam. Mau nak payu rabi seneng wong iku misalnya soleh lho, bayang soleh. Kepingine bojoku nurut, dia anak soleh, kepengin dipengaruh repot. Apa syukur gak kan apa? Lho, kula sering damuk bojo kula. Gara-gara ngoten. Aku syukur untuk kowe dhewe perkara yo mbok wedok mbok Islam aku ora tau deh. Mosok aku gak krono ayu deh. Ya sakjane iya, tapi nak kakean syarat tuh mari kakean repot. Mergo nak ayu sampean tua ilang, malah ilang syukur kula. Nak wedok kasih tua, nak wedok terus. Jadi saking demi jaga syukurku nganti ngono lah. Kowe iku mbok kurang ajar mbok ora ora. Tak diskusikan, paham no? Jika aku di murid Rogen, syarat itu minimal. Ini Rogen Islam, Gus, nak salat macam mulan pun. Ada syaratnya misalnya hormat, loyal, salam, tempel, wah, kecewa, kecewa. Tambah kajian syarat, tambah apa? Karena tidak akan kita dapatkan, Bang. Loh, ini penting. Ini penting. Makanya Rasulullah itu ketika jadi nabi sampai wafat, itu yang perlu dijaga dari sahabat itu energi nopo syukur. Sampai teng Quran wonten ayat فاتقوا الله itu لعلكم تشكرون. Kamu harus takwa. Nak menawa dadi wong syukur. Jadi takwa itu derajat yang masih jauh di bawah nopo syukur. Bahwa orang itu kalau takwa itu supaya jadi orang yang nopo syukur. Dan takwa pasti mengilhami syukur. Asal takwa bener loh, orang umat-umatan kok rugen. Takwa pasti mengilhami nopo syukur. Orang ilhami syukur sepundi. Orang soleh itu pasti syukur karena tidak zina, tidak nyolong. Lho, ora zina, orang ngrasakno wong wedok kok syukur. Iku luwih gampang. Artinya gak usah modal. Sementara orang yang syukur ngenteni roh rasane, butuh bayar, butuh ngerayu, butuh kangelan, butuh golek-golek di dalan-dalan, luwih repot, luwih apa? Luwih apa? Sementara wong soleh, wong takwa, itu cukup meninggalkan. Dan itu sudah nopo? Syukur. Asal soleh tenan lho, ora kok malah nyesal. Sayang ngono iku ora oleh. Oh, soleh elek. Paham, soleh elek. Ora kurang ajar. Agama cek repot, barang enak cek haram. Padahal nak dia berpikir secara jernih, umpama diwajibno malah repot. Umpama zina diwajibno sing repot terus, gak kelar bayar, Pak. Jadi enak diharamno, mergo ora usah modal. Cara diwajibno berat. Mergo butuh bayar, butuh golek, butuh sing gelem kan repot. Sementara nak ora kasil do. Jadi diharamno iku enak, paham? Ya kan ya. Lah kowe kudu syukur, ngene iku. Iku nak mbok syukuri terus wali kan, ora usah haji, ora usah zakat, wali. Ora usah haji, ora usah napa? Zakat. Wis dizakati lah nganti mati. Lan kula dadi kiai iku pede. Mergo njaga napa su? Iku wong salah cerita Gus, tapi wong kok jenengan ku sing ra cocok nggih katang ngene. Tak takoki. Maksudnya ra cocok kemungkinane loro. Nak ngaku nganggo teori ilmu sosial. Ora cocok mergo ilmune ra tok utawa ora cocok krana takdire Pengeran. Ya krana takdire Pengeran, takdire Pengeran berarti sing gawe Pengeranku. Lah aku mek Pengeranku apian, anggere sing nektir aku setuju kok repot. Anggere sing nektir iki kula napa? Wong karo dene cara Pengeran itu gampang. Nak disenengi tak rumat ngaji, nak sing gething aku sabar dikei ganjaran. Jadi Pengeran apa dobel-dobelno ae gampang kan. Nak ana wong gething aku sabar ganjaran, ana wong seneng tak ulang ngaji ganjaran. Jadi dua sisi untuk ganjaran loro, ini wong sugih ya aku iso. Ya enggak ada masalah, di sini emang enggak ada masalah. Kita dapat nikmat syukur ya ganjaran, di balak musibah sabar ya napa? Semuanya positif. Makanya Rasulullah dalam hadis sahih nate ngendikan ajaban li amril mukmin inna amrohu kullahu khairun. Sungguh orang mukmin itu luar biasa menakjubkan. Semua urusannya jadi baik. In asobatu na'ma syakara fakana khairan lahu. Wa in asobatu dharra sabara fakana khairan lahu. Orang mukmin itu luar biasa, dia selalu baik. Kalau dapat nikmat dia syukur itu ya baik. Dapat musibah dia sabar itu ya. Nah, masalah utama kita kan enggak. Untuk nikmat sithik melete. Misalnya santri jadi kiai, sakjane ngalim aku cuma populer dek. Gremang, gremeng. Mbok sing ra nasab ngono. Sakjane aku alime padha, mare ora anak kiai, malah ora iso ngadeg. Gremang. Mbok sing politikus sing ngono. Sakjane karir apik aku, saking ra channel jadi cepet dekne. Gremang. Padahal dia sudah dapat nikmat, tapi jadinya gremeng, ora syukur tapi apa? Dan anak musibah ngeluh. Gusti padha-padha kawula sing sitok sugih kula melarat, sitok ora kena Merapi kula kena mengeluh. Repot. Padahal asumsinya Rasulullah atas nama didikannya itu tidak begitu. Inginnya in asobahu na'ma syakara fakana khairan lahu wa in asobahu dharra sabara ya fakana khairan. Nah, jika orang mukmin sudah begini, dia itu pasti wali. Pasti dekat sekali dengan Tuhan. Ya karena dia merasa laqad a'tahu ini wow lam yu'tihi ahadan minal alam. Dia merasa Allah telah mengasih dia kenikmatan yang tidak dimiliki oleh orang. Dan kadar nikmat itu ada volumenya, dan setiap orang mensyukuri itu pasti penuh. Itu ada seorang ulama, makanya saya tadi bakat Quran, hadis, ijma, apa? Ya, ada seorang ulama mencontohkan, manusia itu seperti wadah, seperti gelas, cangkir, tong, belum, dan sebagainya. Jika nikmat Anda itu tak cingkir, tapi ya jika banyu tak cingkir. Nah, kalau ben sak malah pecah. Yang jatahnya tak gelas, ya tak gelas. Nah, tak tong ya, apa? Jika yang tak cingkir kepen tak tong, maka dia dianggap berlebihan dan itu pasti kocar. Kocar. Itu disebut fahtamala sailu zabadar robia. Ngendikane Pengeran anzala minas sama ima'an fasalat audiyatum bi qadariha. Anzala nurono sapa Allah Ta'ala minas sama saking langit ma'an ing banyu. Ini rungokno. Ini perumpamaan wahyu. Ngendikane ulama ini tamsil perumpamaan wahyu kata Allah nurunkan dari langit ma'an banyu. Fasalat mongko lumaku apa audiyatun pira-pira jurang atau kali sungai biqadariha kelawan kadar penampungannya audiyah. Jadi meskipun air itu banyak, nanti yang apa gelombang kecil ya dapat sedikit, yang gelombang besar ya dapat apa? Besar. Jadi kadar airnya sama dari langit sama, tapi nanti sesuai kadar otak kita hati. Dan itu jangan dipaksakan lebih. Kalau dipaksakan lebih malah tidak karu-karuan. Makanya ulama-ulama memilih supaya orang gampang syukur, milih minimalis. Milih apa? Ini mau kata kulo. Ya memang menyinggung, tapi kulo niku najenno bojo kene iku pokoke wedok ben apa? Islam. Ya memang itu menyinggung, tapi itu lebih baik ke depan apa? Lebih baik. Tapi najenno bojo misalnya wah ayu, engko tuwek sithik elek. Wong rong tuwek wis elek bojo mbah. Wong rong tuwek wis napa? Elek. Rugen oleh muni bantere ra. Wong rung tuwa wis elek, apa meneh napa? Sampeyan wis tuwa. Akan repot. Ini wonten cerita, cerita masalah syukur. Suatu saat Rasulullah itu pidato tentang syukur. Pidato tentang syukur, ana sahabat Arabi wong desa gugat. "Ya Rasulullah, nak kula nu nyukuri napa to, Gusti? Kula nu mboten gadah napa-napa. Kula mboten gadah napa-napa." Kowe tenan sapa? Lah iku Nabi oleh nyebut itu lucu. فكيف بك بالماء والنعلين. Mosok sandal loro kira. Mosok sandal loro kira. Gadah ya Rasulullah, ya iku syukuri. Mekah itu padang pasir, panasnya ra karuan. Jadi gak kebayang wong ora duwe napa. Wah, wong terus eling-eling. Ah, anggere ning duwe nek eling sandal. Nganti dia badhe mergo gara-gara sandal itu dianggap tuku modal syukur. Anggere eling sandale dianggap tuku modal napa? Engko gak kebayang di Mekah yang panas orang tidak pakai napa? Sandal. Mulane Nabi narjete, فكيف بك. فكيف بك بالنعلين والماء. Kira ya duwe sandal, iki ngombe banyu. Targetnya minimal sekali. Di kados kula enten ulama, dari wong akeh ada pengaruh. Tapi target saya sebagai ulama itu hanya satu. Pokoknya aku ngalim tahqiq. Terus di ana sing ngrungokno, sing ngrungokno pidol cek ora paham cek ora, ya kula targetnya ya Islam. Nah, salat ya madhep ngulon, ya toke tak dhuwur ya patang rakaat, terus pokoknya sing umum-umum lah. Itu minimal ini untuk menjaga rasa nopo? Syukur. Ada sampean semakin ada target, itu pasti melukai Tuhan. Melukai Tuhan, melukai rasa nopo? Syukur. Bon. Lah ampun syukur wau ini rungokno. Ketika dia terlepas dari neraka itu, dekne GR iku ora ana sing diparingi nikmat kaya dekne. Padahal dekne neraka wis suwene pol. Ditokno pisan iku pokoknya yang terbaik. Ya Allah, jenengan maringi nikmat yang tidak diberikan siapapun من الأولين والآخرين. Lah bae akhirnya Pangeran sing kalah. Mergo Pangeran kadung janji wong sing syukur kudu ditambahi. Mulane kira ada bojo ya syukur temen-temen rawan ditambahi. Mulane bojoku tak apa. Wong iku nak duwe bojo iku ora wajib syukur. Kok nak syukur malah bah. Jadi ya repot, urip ku ya repot. Ra syukur ku salah. Ra syukur ya kadang bahaya. Ya syukur di bojo elek nak lanjutan aku mbak ditambah elek. Ya coba ana nambah ayu lho. Wong Pangeran janji mau ditambahi kok. Ora ana dawuh ditambahi ayu mau jadi apa? Ditambahi kok. Saleh dasare saleh nyukuri elek kan ditambahi apa? Tambah syukur berelek-elek riak. Mun saiki guyu ora apa-apa mana dalile. Dadi nak tambah sama mengkem, tapi nak duko iku guyu ngakak-ngakak ngono apa? Jadi kula guyuwe di sana, niku pentingnya wong alim. Guyuwe duwe napa? Sana. Baik dua pengasut pas ngakak-ngakak kecewa, mergo ora ono sing takok. Kowe ora takok aku kena apa guyu. Wah, mata ada. Akhirnya sing wong cilik takok, "مما تضحك يا ابن مسعود." Mergo aku yo zaman Kanjeng Nabi guyu aku ora takok, Kanjeng Nabi yo ngamuk, kok ora takok aku. Mana nek Kanjeng Nabi malah gak tanggung-tanggung. Aku guyu nirokno guyune Pangeran ae repot. Cara wong ahli filsafat jadi perkara. Mun terang. Jadi syukur itu luar biasa. Ketika orang itu syukur, Pangeran sing yaitu tadi, Tuhan harus melakukan konstitusi yang dia canangkan sendiri. Yaitu wong nak syukur kudu hitam. Akhirnya dia diadep nang swarga. Diadep nang swarga dia iku mau ora kasus tok. Gusti pun mboten mlebu lah. Wong nang pikir-pikir. Wah, akhirnya ning pinggir swarga dene. Mun ngoten mun seneng. Mosok Gusti teng pinggir tok. Kula mlebu mboten nek mati mboten napa-napa. Dari Pangeran, ya tapi kayak janji ora jaluk liyane iki Gusti niki yang terakhir. Oh, tiap dene jaluk mesti muni yang terakhir. Tapi Allah itu antiknya hadis ini itu kan Nabi selalu menjelaskan وربه يعذره dan Tuhan selalu memaklumi. لأنه يرى ما لا صبر له. Ini yang kamu catat sebagai sifatnya Allah. Sifatnya Allah yang diterangkan orisinal oleh Rasulullah dan dia nabi, beliau hanya satu-satunya orang punya otoritas menjelaskan kehendak Allah. Allah. Liya-liyane wong tebak-tebakan. Nah, Rasulullah itu pasti hak. Jadi Kanjeng Nabi melihat Allah itu pasti يعذره وربه يعذره لأنه يرى ما لا صبر له. Allah pasti maklumi. Jadi Allah ketika menjadi, ya Allah ketika baiat, tenang ya, kowe yang terakhir ini permintaan yang terakhir. Dia saya tidak akan minta lagi. Diparekno ning swarga. Bareng diparekno swarga, "Gusti, kula kepengin mlebu." Jare saya jaluk meneh. Nggih Gusti, ini terakhir tenang. Pun, bareng dilebokno ning swarga, mulai kepengin mati. "Gusti, mosok mlebu tok?" Ora melok napa? Pun nganti beberapa kali kejadiannya, terus akhirnya Pangeran ngendikan, "أيرضيك أن أعطيك الدنيا ومثلها معها." Muga kowe tak kei swarga sing mbok delok kabeh tak tekno kowe. Sepanjang yang mata kamu melihat itu milik kamu. Dan saya kasih 10 kali lipatnya lagi. Wah, ini kan mikir tuh, atas saja, jenengan Pangeran kok ngenyek anjir. Mergo dekne metu kon neraka sempet-sempetan. Metu kon neraka sempet-sempetan kok dikei nganti ngono. Wes sing mbok delok iku pek emas. Lan وعشرة napa? أمثالها dan lipatan ke 10 10. Nggih, tak tenggene riwayat Bukhari dan 10 kelipatan. أتستهزئ بي وأنت رب العالمين. Mosok Gusti jenengan ngenyek kula, dal jenengan Pangeran. Pangeran guyu ngakak-ngakak. Ah, Kanjeng Nabi ngriwanto guyu ngakak-ngakak. Lah, sahabat ra paham tuh. Kanjeng Nabi akhirnya takok. "Kowe ora takok aku memang." Dia gak jalan pikir apa kowe guyu. Akhirnya Kanjeng Nabi nerangno. Lah, pas Abdul Mas'ud dia sial menen nerangno, umatnya ora paham. Santri rata-rata beda-beda. Mergo nak pinter ngiyai maksudnya. Tuh kalau wong Indonesia marah-marah, kabeh kok mustahil zakat. Cangkemmu nak ora marah ora mustahil. Wong do desetan ning Istiqlal, bukti cermin kemis. Nek desetan ora cermin kemiskinan, yo ainul kemiskinan to, ora trimo cermine, iku hakikate kemis. Ora trimo cermin iku. Wong karuan desetan ora. Walhasil ini cerita. Ya, aku nerangno sekarang secara kiasnya ulama. Manusia itu umurnya kan hanya 80 tahun sampai 100 tahun. Sementara akhirat itu abadal abad, abadi. Jadi ini rumah nono. Sehingga kenapa ada niat? إنما الأعمال nopo بالنيات. Begini kata ulama-ulama. Sirinya hadis إنما الأعمال بالنيات. Kaitannya dengan من قال لا إله إلا الله دخل. Orang mukmin, segento-gentonya orang mukmin itu pasti yakin, yakin ainul yakin أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Dia meyakini bahwa syahadat ini menjadi hidupnya. Dia menjadi hidupnya. Bahwa dia kemudian takdirnya dia 80 tahun mati. Ya, 80 tahun mati. Berarti dia hanya bersyahadat 80 tahun. Tapi dia punya kekuatan niat. Andai kan uripe 1 tahun ya tetap syahadat. Andai kan 200 tahun ya tetap syahadat. Andai kan 300 tahun ya tetap. Lah, niat ini yang dihormati Tuhan, sing diapresiasi Tuhan, sehingga dia di surga selawase lawas. Sama dengan dia ingin bersyahadat ya selawase lawas. Paham ya? Mulane syahadat itu jangan sampai dibatalkan oleh argumentasi yang menyesatkan. Nak sampai iku batal disebut murtad. Ya, disebut apa? Murtad. Mulane kudu ana ulama. Ulama lah yang mengawal syahadat ini. Disebut قل فلله الحجة البالغة. Kalau tidak ada ulama, syahadat ini sering batal. Sering batal, sering di cancel oleh argumentasi-argumentasi setan, oleh dakwah-dakwah setan. Misalnya begini yang dicontohkan Rasulullah. Saya bersyahadat. Ibu, setan ini orisinil dari hadis Sahih di Bukhari, di Muslim. Setan selalu datang ke manusia. Kemudian setan itu tanya sama manusia, "من خلق السماء?" Tentu seorang mukmin ditanya siapa yang menciptakan langit? Dia biasanya jawab Allah. Allah. فمن خلق الأرض? Allah. Setan ini pinter. فمن خلق البحار? Sehingga segoro sapa ya Allah. فمن خلق الجبال kenapa? Allah. Setelah sekian pertanyaan setan nisep. فمن خلق الله? Lah, Allah dhewe asal usule piye? Lah, wong kan mulai gagal. Wah, asal usulnya ada wong filsafat terus budak nyekal-nyekal bathuk perkara apa asal usule piye. Ngendikane Nabi, kalau sudah demikian فلينته, dia harus menghentikan itu. Kalau tidak, dia akan menjadi pengcancelan, pembatalan terhadap semua komitmen apa? Tauhid. Karena dia tidak jadi لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله sopo ya Allah kan tidak jadi إلا الله mantep, tapi sopo ya Allah. Dan itu harus kalian tahu. Sehingga ulama-ulama itu banyak beberapa thoriqoh. Ada yang menjelaskan secara logika. Gini ku istilah حالة الدور والتسلسل. Bahwa sesuatu tanpa akhir itu mau mokal. Sehingga sesuatu harus berakhir. Dan berakhir segalanya itu disebut Allah. Wah, misalnya ini sebab ini harus sebab yang paling final. Dia yang disebut causa prima atau مسبب الأسباب. Dan itu kita katakan Allah. مسبب الأسباب dalam Islam disebut apa? Allah. Tapi manusia ketika berpikir gitu tetap ragu. Karena dia tetap tanya, otaknya tetap tanya. Lalu gimana ya asal usulnya? Terus gimana ya? Nah, padahal gimana itu syak namanya. Syak, syak itu sama dengan riddah, murtad. Di sini ini pentingnya syariat. Terus kemudian ada ulama yang menjaga pakai teori-teori rada arogan. Lalu wong kono wong khusuk itu termasuk dosa. Wong bolak-balik ngomong khusuk nemen-nemen itu dosa. Kok wong kok arek? Kok wong apa? Wah. Termasuk ini arogansinya ulama dan itu niru Kanjeng Nabi. Memang kadang orang itu harus arogan. Nabi itu nanti jauh begini. وحبب إلي من دنياكم الطيب والنساء. Aku iku nabi, tapi seneng wong wedok. Ya bedanya nabi dikawin ngono tok. Karena begini, ketika manusia pada tingkat akidah yang genting, dia itu tetap punya nafsu. Lah, nafsu ini yang menjaga supaya akidah itu final, kemudian basyariahnya kesampaian. Jadi gampangannya Ruhin masuk khusuk tahajud wedi neraka. Sono rondo liwat wahyu, tetap hilang. Hilang terus ngene, cuma hilangnya ngene. Gusti, nak teng donya haram tak keloni, teng swarga nggih Gusti kula sukani. Tapi kan lumayan ngilangi pertanyaan فمن خلق الله sing gawe Allah so. Sopo? Mergo saiki bakasane wis napa ron? Itu lumayan, paham itu cara. Dan itu syariat, itu bagian dari napa? Lalu sampean tak ceritani. Di Ihya itu ada penjelasan begini, dan ini riwayat muttasilah. Rasulullah itu kalau ingat Allah, itu punya guncangan jiwa حتى كاد يقتله, sehingga guncangan itu hampir membunuh dia. Sampai Nabi itu ingin mati. Jadi Nabi itu di dadanya kalau ingat Allah, niku seakan terhentak dan sampai gejolak jiwanya itu dari beliau sampai mau mati, tertekan. Dan itu ketika begitu, karena beliau punya istri paling cantik, paling dicintai, itu dawuh dengan Aisyah, "أرثني يا عائشة، أرثني يا عائشة." Dengan riwayat "أرثني يا عائشة, hei Aisyah, aku kasih istirahat." Mulane kathah riwayat Nabi ku nak tahajud. Ini kita nan mboten guyon. Mulane sing khusuk kudu wani ngrungokno niki. Cocok ra cocok kudu mbok rungokno wong riwayat hadis sahih. Di riwayat hadis-hadis sahih, Nabi nak tahajud itu Aisyah turu ning ngarepe. Malang pisan. Lha itu kok bayangno kowe sujud ning ndi kan repot. Lho, niku hadis sahih, takon sing nate-nate ngaji. Nggih to nggih? Sing nate-nate nggih to nggih? Lha iku jare Aisyah, Nabi nak sujud sikilku tak plungkerno. Lah kok nak pas ngadeg yo tak napa lurusno meneh. Wah, cara kowe kan gak kepikiran. Ora sido tahajud. Oh, bojo elek ra sido tahajud mlayu. Mulane kalau di kanca nu lucu. Gus, kira babe bojo elek, ya roh babe kowe elek, mulane bojo elek aku. Ora ngono, Gus. Ngene lho, Gus. Aku wis wong elek ning donya. Dadi kepengen ganteng ning akhirat. Mulane golek bojo elek. Lah maksudnya piye? Bojo elek tinggal tahajud gak masalah. Mergo nak piye dikesiasan. Cangkemmu. Ya kok ono elek terus kok kowe ya, bro. Ya elek ngene iku disenengi Pangeran. Jadi bojo elek ya ono nikmate, paham ya? Ojo kok wis elek tetep mbok awori terus, ya wis entuk donyane elek, akhirate elek. Jadi nek elek kudu mbok tinggal tahap. Ben ora entuk donya entuk napa? Akhirat. Jadi Tuhan membuat wong seneng duit, seneng wong wedok. Ya seneng pangkat. Itu sebetulnya untuk instrumen supaya cara mobil lu oli, supaya tidak orang itu tidak terbakar oleh tauhid. Karena orang itu kalau tauhid terus, rata-rata itu mesti sesat. Kita punya tragedi Husain Al-Hallaj, punya tragedi Siti Jenar, dan beberapa tragedi. Lah coba misalnya Siti Jenar tidak sesat gimana? Cara berpikir dia itu murni tauhid. Misalnya begini, alam di luar Allah tidak ada gunanya. Wali Songo itu goblok kabeh dari Jenar. Ketika itu di debat sampai Sunan Bonang. "Hei Wali Songo, kamu itu penipu. Ngapain orang disuruh sujud pakai kepala? Semua jasad manusia itu pasti hancur nanti. Lalu saksinya kalau dia sujud apa? Yang dipakai sujud nanti nopo? Hancur kan rugi. Jare nak kiamat kabeh hancur." Wali Songo yo bingung, kena ngedan pinter. Lah ya dase Mustafa sebenarnya aduh bathuk sing ngecam yo ilang to sebenarnya. Lah dadi ini seksi piye, wong wis nopo? Ilang. Ya, dari Wali Songo jawab ya syariat. Ya sampean dibalekno meneh terus dadi seksi. Lah apa Pangeran kok butuh balekno meneh barang? Nah, niat dadi seksi langsung seni kena. Lah apa balekno jasad barang kok repot. Ya Pangeran langsung iso, nah langsung iso ora usah sujud-sujudan, mulai saiki dilatih langsungan wae. Langsungan wae maknane ra salat. Mulane pengaruhnya gede. Ajaran dan tinggal sholat, oke lah. Tapi lucunya dalilnya dalil tahu gitu, mari perkara lah. Sing perkara iku mari gawa-gawa wahdatil wujud manunggaling kawula ing Gusti. Lah kan ora ketemu aku kok mlebu ngono. Mergo wong bingung nanti modifikasinya gak karu-karuan. Wong bingung kena ajaran ngono cocok, paham? Nah, Wali Songo itu dulu itu kelemahannya Siti Jenar itu dibantah terus. Akhirnya Wali Songo ya tidak kuat. Ya terpaksa pakai hukum itu seperti yang ditarik-tarik, dihukum mati, sama seperti kasusnya Husain Sinten Al Hal. Husain Al Hal nak wiridan ora kok muni wa subhanahu wa anal haq, anal haq, saya adalah Tuhan, saya ini hak. Ya begitu. Karena dia alasannya dia kan saya ini tidak melihat diri saya, semua yang ada di dunia itu tidak ada, yang ada hanya Allah. Ya, kalau yang ada Allah ya Allah. Mulai kayak kasus Siti Jenar. Bareng dia ngaku jadi Allah, Wali Songo tersinggung. Panggil Siti Jenar, masa manusia ngaku Allah? Bareng utusane Wali Songo teko. "Siti Jenar, Anda dipanggil Wali Songo." Ora ono Siti Jenar, sing ono Allah. Malah ya Wali Songo yakin to nek Siti Jenar ngaku dadi Allah. Lah Wali Songo ini rodok keliru angel. Ya Allah lah lo, lah repot. Lha ini sejarah nyata. Wah, akhirnya Siti Jenar celuk. Nak boten ono Jenar ya Allah lah. Oh, Wali Songo goblok, Allah Siti celuk. Repot. Loh tenang, ya artinya betapa bahayanya ajaran wahdatil wujud. Artinya tauhid terus. Lah itu iso mari nak tinggal seneng rondo, paham lah. Asal ora rapi lho kan. Iku gampang, marine napa? Nak bojone wong ora oleh. Ora ono dalile. Nggak, artinya kadang masalah-masalah begitu bisa hilang. Mergo kowe ketemu bojo, bojo jaluk no, mall, jaluk bakso, mbok jaluk. Itu memang instrumen. Instrumen supaya orang-orang soleh tetap dalam koridor saya. Gak ngono pancen bahaya tenan. Kula mau ngrasakno tenan. Wong soleh kok gak di mainan ning donya bahaya sekali. Bahaya sekali. Nak kira pati soleh ora ngaramati lho Pangeran, paham. Ora tak jamin. Wong eling Pangeran pas-pasan. Nah. Itu sampean tak cerita ini kisah nyata, cerita-cerita orang soleh. Betapa bahayanya orang soleh, andai kan tidak ada instrumen dunia ini. Nabi Adam ini ora us nabi, mestine rak bangga, seneng syukur wong dadi nabi. Niku Kanjeng Nabi ketika Mi'raj ketemu Nabi Adam ya. Angger ngeten guyu senyum, angger ngeten nangis. Ini ngoten terus. Sampai Nabi Muhammad tangkap. "Ya Jibril, itu siapa?" "Itu abukum Adam, itu bapakmu Adam." "Kenapa dia kalau iltafata an yamini senyum, kalau iltafata an yasari dia nangis?" Oh, iku ngene, nak ndelok kanan dene eling anak putune sing swarga, dekne senyum. Tapi nak ndelok kiri nih eling anak putune sing neraka, dekne nangis. Coba. Artinya Nabi Adam ora tau bahagia. Ambek umpama dekne ra di hiburan nafsu, gak di hiburan dunia, gak tau bahagia. Jenenge seorang mbah, seorang bapak, orang arah bahagia delok anak putune mlebu neraka. Nabi Muhammad ki ngoten. Kanjeng Nabi dingendikani Pangeran, "Wala sofa yu'tika rabbuka fatardo." Tuhan pasti mengkasih kamu Muhammad hadiah dan kamu pasti puas. Kanjeng Nabi diangkat jadi sayyidul awalin wal akhirin, nabi terbaik, orang paling abdul. Wah, gelare entek ngamek. Tetep ngenes. Gelar entek ngamek, Nabi tetep eling. "Ya Rabbi la urdi wa wahidun min ummati finnar." Kula saged rido, saged puas sepundi wong tetep mawon umatku sampean mlebu ana sing mlebu napa? Neraka. Coba saya saja yang tidak sehebat Nabi sing ngawur, kula wis ngawur. Misalnya kula iso mangan wareg, iso nyate. Eling rugen ngenes yo paham. Padahal ati kula wis atas lho, paham. Lho bayangno nek Nabi Muhammad misalnya ning swarga, ala iliyin. Ngerti umate do duwingkluk ning neraka gosong. Wis ngono ngakoni nek dekne nabine karuan wong liya gak panik, iki panik, paham ya. Semane perkara kan sing mlebu neraka penggemar, mari Nabi tersiksa kan. Akhirnya Nabi ra sida mlebu swarga, "Pun Gusti, ra sida swarga riyin, men sujud e. Kepengen nyapati pane niku wau." Golekane wangel, mergo mlebu neraka blek. Mergo Kanjeng Nabi ketika dengan segala gelarnya, dengan segala keistimewaan, nyatanya itu, "Ya Rabbi la urdi wa wahidun min ummati finnar." Kulo tetep boten rido. Asal وواحد من أمتي في النار. Asal satu dari umatku. Jadi ku ummatul ijabah sing bersyahadat masuk neraka. Lah, terus wonten cerita niki. Sehingga siapapun yang pernah bersyahadat, apapun kelakuannya tetap sok ben akhirnya mlebu swarga. Nah, itu cara kiase ngeten nggih. Misale wong nakal terus tapi maca syahadat, tetep nakale 80 tahun. Artinya Pangeran misalnya nyiksa neraka 80 tahun wis impas. Sementara akhirat abadal ada. Begitu juga misalnya ke soleh, maksimal kan 80 tahun. Kenapa surga abadal abad? Karena ketika kita soleh sekarang tetap berkomitmen selagi saya masih hidup tetap berjaga. Dan niat ini yang abad. Paham ya? Paham ini makanya dibutuhkan kias untuk memahami hadis, dibutuhkan apa? Kias. Kias itu logika ulama, orang logika, nah, logika ya repot. Awur-awuran, kayak logikanya Nabi Musa ya awur-awuran. Tapi ya penting orang ngawurin Nabi Musa ben dadi ilmiah. Jadi napa? Nabi Musa pertama ning alam roh. Ini ku tentang cerita Mi'raj. Jadi Nabi Musa sendiri pernah ngalam Mi'raj kayak Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia dengan Nabi Adam kan sekian ribu generasi, sekian ribu tahun. Walhasil dia ning alam roh pertama ketemu Nabi Adam. Pertama mensomasi. يا آدم، أنت أبو البشر. Dia jenengan pancen bapak manusia. Tapi gara-gara jenengan wong akhirnya ning donya ana sing neraka barang. Umpama jenengan ra salah ning swarga tak turun ning swarga santai-santai. Ora perlu ana neraka, ora perlu ana maksiat, ora perlu ana taat, wong lahir wis ning apa? Jadi untuk mlebu swarga gak usah repot-repot ana kaji, ana zakat, ana sedekah, repot napa? Nah, sing ruhe men sabar terus repot, napa lare napa? Ya masuk akal, Bu. Nabi Musa gak wong sekuler saiki, masuk akal oleh gugat. Piye wae ana wong buta taat, buta maksiat mergo ning dunya. Lah, gara-gara ning dunya salah itu apa? Nabi Adam. Gugat pertama ning alam roh gugat bapak ya. Mulane wong Israel kok gak blodok, wong nabi ini blodok. Mau ketemu bapak orang rangkulan tau apa ora? Ning riwayat langsung gugat. Kenapa? Langsung gugat. Makanya ini kalau cerita, itu memang tradisi yang salah tapi baik diutarakan karena nanti menjadi hikayah ilmiah. Nabi Adam jawab besok, Nabi Adam tenang. Sa, kowe roh sebab aku salah mangan wit kuldi. Wong aku tau minceng nang Lauh Mahfuz. Kesalahanku ditulis durunge aku ngakoni. Jadi 2000 tahun durunge aku ngakoni sono catatan. Berarti sing asal usule sapa tak? Ya terdiri Pangeran kan. Bukan Pangeran kok. Ternyata Nabi Adam sebelum salah Allah wis pirsa, bahkan sedurunge gawe Adam Allah wis pirsa nak calon ape salah. Jadi dalam desain cara wong UGM. Apa desain UGM, apa desain apa? Merapi. Iku wis desain ngono di sini ana meletus barang. Oh, desainnya awalnya wis ngono. Lho, menungso salah iku rak sedurunge ana rak Allah wis pirsa nek iki calon salah. Skenario nih. Ya coba gini. Allah itu gawe Nabi Muhammad, sedurunge gawe Nabi Adam secara roh. 2000 tahun sedurunge Nabi Adam wis gawe Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad ditakdir lahir kok rahime anak turune Nabi. Lah, skenario iku kabeh rak kudu desainnya desain ning donya. Ana kawin, ana hubungan intim terus duwe anak. Iku kan gak skenario swarga, ora skenario napa? Nah, ngono Nabi Adam digawe salah diusir saka swarga, skenario besar. Ya kok lahirnya nabi-nabi ku lewat ngono iku mau ana hubungan intim macam-macam dan itu mesti desain dunia. Lah, syaratnya ning donya kudu Nabi Adam metu. Lah, Nabi Adam yang menuso, nah Allah ya goblok. Lah, misalnya metu lawaran tanpa dene salam kira gelem ning swarga enak. Paham ki? Engko Nabi Adam juga, salah apa Gusti saya kok dikeluarkan? Salah repot. Wong swarga enak ujung-ujung kan malah ya mesti ra gelem toh. Kowe lho numpak mobil wong numpang lah lho, ujung diusir ning dalan. Eh, medhun, salah saya apa? Tetap protes. Padahal tanpa salah lah, tak usir wong numpang kok, paham? Lho, Adam tanpa salah lah, kok swarga diusir ayo sah wong trimo num. Tapi wong tetep ra trimo. Coba Gusti jelaskan yang jelas, salahnya apa? Oh, main usir saja kan mesti ngoten. Lho, mikir iki. Kaya kowe ora menuso wae, paham? Ya, akhirnya ya didesain ora salah. Tapi biar lah ekstrim teman-teman wong nabi nak salah selingkuh kan gak mantus terus ana sing diselingkuhi pisan pas iku. Dadi salah ya mau cukup mangan wit apa? Oh. Ya, tapi dasar cerita, tapi wong Nabi tetap masuk. Itu gara-gara itu digodho Hawa. Ya, Hawa ya pinter. Wong Pangeran ku gawe wit swarga ribuan. Lha sing ora oleh kok mesti itu. Nah, Pangeran tenan iki penasaran. Jare Hawa. Pak, Pangeran tak angen-angen ra menisan. Wong kabeh kalah nek sitok dilarang. Wong Rahman kok gak menisan. Wong mesti tok dilarang ya. Oh, ngekeki kok gak napa? Gak menisan. Akhirnya setan godho. Lah sing mari Pangeran tersinggung asline godanane setan. Ngene lho, Dam. Wit kita iku wit andalane Pangeran. Dekne iku dadi Pangeran abadi mergo wit iku. Dadi nek kowe mangan wit iku kowe ya abadi. Malah diarani sajaratul khuldi, wit keaba. Mulane Allah keliru Nabi Adam asline ra mangane. Dekne terbujuk mbek rayuane setan tentang ingin abadi. Ane semenjak itu sapa wonge sing kepen abadi disalahno Pangeran. Koyok kasus Bal'am walakinnahu akhlada ilal ardi, merasa apa. Adam akhirnya ngicipi. Orang nganti mangan ngicipi. Terus kasusnya terus diusir. Tapi kasus itu ngendikane Nabi Adam teng Lauh Mahfud itu 2000 tahun sudah ditulis akan terjadi demi. Mulane ketika digugat Nabi Musa, gara-gara kowe wong ning dunya terus repot kabeh. Dari Nabi Adam, "Sa, aku tau roh Lauh Mahfud. Ditulis salahku wis ditulis sedurunge 2000 tahun." Wonten sing darani 40 tahun, padha wae 40 tahun, 2000 tahun pasti ora ono kalender kok repot. Aneh kok takok aneh-aneh. Ini pasti itu ora ono kalender ora. Ora perlu ono perbedaan dino Arafah Idul Adha. Cek riwayat 40 tahun, cek 2000. Oh, kudu balik Discovery, nak ngomong ngawur-awuran. Nah, supaya ora iso diteliti muni 2 juta napa? Tahun, kok repot. Nak 1800 Jawa ambek Lampung ku tunggal. Gara-gara Krakatau meletus dadi bisa. Sumatera ambek Jawa dia masuk akal. Itu sih malah blodok teori ini. Kalimantan mbek Jawa jadi sitok. 2 juta tahun ya. Saya sing ora iku sapa. Wah, nek iso dibuktekno terus milih sing waduh, milih sing apa? Itu gale wong nak cerita kan wonten niku, agar nak nang kono iku ngene, nak nang kono ngene, pokoke sing waduh. Ben ra iso dibuk. Mulane dukun sing mandi sing adoh, mergo ora iso dibuk. Parek tanggane roh mlebu. Konangan, napa? Payah. Jadi penting ya. Ini kalau kembali lagi ke Rasul. Jadi sebetulnya dengan modal tauhid yang hak, yang tidak pernah dibatalkan. Yang penting nggak pernah nopo dibatalkan. Tauhid yang nggak pernah batal itu caranya macam-macam. Ya. Nak sama komen jenengan-jenengan sebagai orang kebanyakan, itu paling enak, paling instrumen nafsu itu turuti. Asal yang tidak maksiat. Misalnya sama kepenting mall, ya ning mall saja. Kalau pengen marung, marung saja. Nah, pengen guyon, guyon saja. Yang penting tidak maksiat. Dan itu yang diperintahkan oleh pengarang Hikam. Hikam itu kitab tasawuf, tapi beliau memberi solusi begini. Nafsuka mathiyatuka farkub biha. Nafsum, hawa nafsum itu menjadi kendaraan kamu ilallah. Maka jaga yang baik, farkub biha, maka jaga yang baik. Jadi tadi, misalnya kulo lesu, kepengen mangan. Kepengen mangan itu nafsu, ya, kepengen mangan itu apa? Nafsu. Ketika saya mendapat makanan, karena saya ini orang syariat, ya Allah, alhamdulillah saya bisa makan. Dan nikmat tertinggi dalam kehidupan saya adalah bisa makan. Karena ini menjaga nyawa saya. Dan selagi ada nyawa saya, untuk saya buat bersaksi kepada Engkau. Itu berarti nafsu sing dikombinasikan kalian apa sare. Misalnya saya, kamu senang perempuan, kita nikah. Setelah nikah punya syahwat, bersenggama hubungan intim, ya Allah, dengan demikian akan lahir umat Nabi kamu. Saya termasuk memberi kontribusi memperbanyak umat Nabi kamu. Jika ketika kita mati memberi kontribusi karena anak kita nanti seorang muslim, nanti cucu kita juga seorang muslim. Wes kita iso nuruti nafsu, rupa-rupani hubungan intim, plus ikut membantu memberi kontribusi taksiru umatin Nabi, memperbanyak umatnya apa? Dua hal. Begitu juga ke ambisi dari kiai itu ya apik, tukaran sithik-sithik apik. Mergo sing dalam PNS wis akeh. Kiai itu dono rebutan ben kesane menarik. Dia nafsu, saling mencikut tuh dia nafsu. Tapi kompetisi kiai kan kompetisi kesalehan itu bagus. Mergo wong nak mundur kabeh ora dadi imam masjid, masjid macet tenan. Senajan kok diimami kiai paling mlebu men khotbah, ya ora masalah, sing penting ora sing khotbah. Sing penting ora sing napa? Khotbah. Yang khotib-khotib sering sowan kula. Gus, kula niku khotib mboten pantes khotbah jenengan. Ora usah di aku ora ngrungokno, penting kowe rukun syaratnya lah. Rukun syaratnya rungokno. Kita kok ngono iku malah GR, sing ngrungokno khotbah ya sapa. Dene sowan sopan. Tak ngerangen kula ora sopan, Gus, kok khotbah jenengan. Jenengan dadi khotib ora gelem deh. Ora usah GR, aku ora ngrungokno, tenang. Sementing rukun syaratnya waca nang bar nang kowe tau. Wae ke PDW aku ora ngrungokno kek ora anak Jumatan guring ge lha iya. Aku nak Jumatan. Wong awam wajib Jumatan awal ngamale iku tok, Bang. Nah, wong alim wis sunatan buri, tak akeh khotibe, Bang. Lagi Jumatan terus rugen pas khotbah ya meriang. Lah meriang wong ra apik, paham? Di wong alim kesunatane go guri, ben sing khotbah ra meriang. Jadi iso mlepuk itu napa? Enggak apa-apa. Nafsu ini penting. Makanya terus istilah Quran wonten fastabiqul khair. Orang harus berlomba dalam kebaikan. Ya meskipun dalam lomba itu mungkin nanti ada hasud, ada dengki, ada iri, itu ya sunnah manusia. Dan itu ngendikane Pangeran wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Sifat dengki itu dicabut nanti setelah di surga. Jadi kiai sing tukaran, wali mbek wali sing tukaran, niku padha mlebu swargane. Lah sifat dengkine sebenarnya dicabut coba. Saiki jek dibaro mbek Pangeran. Mergo go lelucon ana kompetisi. Lho, muga ora ana kompetisi istighosah, istighosah gak menjamur. Justru ana kompetisi di mana-mana ada. Jadi kompetisi kebaikan ya penting, dengki tapi penting. Kulo lah siap loh, misalnya sampean dengki aku, saya ingin mau mesin nggak apa-apa, kompetisi, paham ya? Cuma blogger ta ora kan ikut. Paham ta ora kan ikut sama maksudnya. Nah, istighosah kan gampang, lapate tertentu terus bar kok waca bar. Nyanyi ngalim angel. Butuh apa Quran apa hadis pusing. Mulane kula pesaingnya ndak banyak. Kompetitornya ndak banyak. Mergo syaratnya akeh, napa? Syaratnya napa? Nah, syarat itu luwih ringan, luwih napa? Tetapi tidak apa-apa, kalau ingin persaingan tidak apa-apa, fair, napa? Dan itu tidak masalah. Paham ya, ini ben sampean. Pokoknya kula suwun ya, syukur itu jaga. Begitu juga ada hikayat. Kanjeng Nabi itu nak sholat, niku nganti melepoh sikile. Waramat qadamahu, sikile nganti asoh. Padahal dalam tradisi syariat itu tidak boleh ibadah yang sampai melukai diri sendiri. Ketika Nabi ditanya Aisyah, Ya Rasulullah, kenapa engkau sampai demikian? Waqad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika ma ta'akhkhar. Allah sudah memaafkan kamu. Itu jawab Nabi, afala akunu abdan syakura. Apa aku ora dadi kawula sing napa? Ini bapak kula nanti cerita teng kula. Dan saya pernah, meskipun tidak sebanyak itu pernah, berkali-kali pernah. Kula niku nak hari-hari kados ini Arafah. Kula niku meskipun tidak haji, kalau musim haji itu belajar bab haji, karena saya ulama, jadi belajarnya ilmunya. Ya sama ibadah yang spesial. Begitu juga kalau hari apa, saya sesuaikan hari-hari yang ditentukan tuh Tuhan. Kalau kados ini dina Arafah. Kulo maca donga wukuf Arafah niku mulai dongane Sayyid Ali Zainal Abidin sampai dongane wali-wali riyen, sampai ilmiahnya. Misalnya ilmiahnya itu yang menyangkut masalah ba'da zawal atau qabla zawal, termasuk khilaf-khilaf yang paling ekstrim sekalipun kula belajar. Bapak nanti cerita ngeten. Kalau Nabi tadi kan sampai melepoh sikile mergo kakean sujud. Nggih, terus ketika ditanya afala akunu abdan napa? Syakura. Apa aku ora kawula sujud? Bapak nanti cerita diceritani Mbah Dola. Mbah Dola itu gurunya Bapak. Diceritani guru-gurunya, ini sanadnya dari guru. Ada seorang wali itu lapar, lapar itu lesu. Dasar wali kan, pikirannya ora golek utangan, paham ya? Jadi bedane wali be ora ben ora kan, bedane wali be ora. Jadi lesu itu pikirannya gak golek apa? Gusti, lho lesu kok urusane peteng kok, Gusti. Nak roh kula ayo ora lesu, wong roh ora butuh sate, ora butuh mangan. Pak hasil dia mutus sholat. Allahu Akbar sholat. Lu asik ya sholat. Kasil dia sholat rong rakaat kasil. Suwun dia. Gusti, lho kula lesu kok iso sholat rong rakaat. Wah, dia ini ceria banget syukur. Saking syukur, demi syukur kula Gusti iso sholat rong rakaat, kula tambahin meneh sholat rong rakaat. Bareng iso patang rakaat syukur. Gusti, lho kula lesu kok iso sholat patang, tambahin nganti 6. Lho akhirnya nganti 1000 rakaat. Nyukuri sing rakaat pertama itu. Nyukuri rong rakaat pertama nganti akhirnya terhitung 1000 rakaat. Dan itu semuanya berangkat dari isek. Isek itu bronto, ora berangkat kok. Kok nak kok awawan kan kok budget ya, kok target ya. Mergo kon maca sakmene, arah sakmene kan gak mandi, wedi ra mandi. Jadi ora mau iseke, mergo golek mandi ini, paham ya. Iku sesat aliran ngono napa? Wong Pangeran jadi target-target. Wong ijazah lah iku ping 1000, Gus, nek 1000 gak mandi. Pangeran bocah transak. Terus ora ono susuk barang. Di Pangeran nang ngekeki nikmat. Wong macam mau 700 ra sida tak kei penuh. Susuk. Oh, sesat. Ora oleh. Ukuran mangko lele wae iku mukhlison biha qalbu, ikhlas ta ora, ora kok jumlahe, Pak. Ora ana nek hadis jumlahe. Sing ana mukhlison biha qalbu, mustaiqinan biha qalbu. Ukurane ikhlas utawa yakin, ora kok napa? Jumlah niku. Kula nu nate nglampahi ngoten. Saya itu pernah ingin duha hanya dua rakaat. Nggih pas poso. Kados wingi nggih kula pas poso. Ben. Nggih kula tak angen Gusti, zaman akhir kok ana wong kok seneng duha ya aneh. Umum wong seneng ning klub, seneng delok TV, seneng ya seneng dunia. Jenengan tuh ya aneh. Zaman akhir kok ana wong seneng salat aja. Tak syukuri ya Ramadan. Kulo ya duwe nafsu ya can nom ya di nafsu kok iso di hobi salat kecil, tak syukurane malah. Lu nganti beberapa rakaat nganti lali. Meskipun tidak sampai 1000 itu ekstremen. Tapi paling tidak kulo niku wis duwe khas ulama tuh. Maksudnya sing penting beda mek jenengan. Kulo. Jadi kulo nate ngalami beberapa kali ngoten. Wis duwe khas napa? Ulama. Dan itu saya syukur. Atas kulo di zaman akhir wong mulang kok seneng untuk apa? Kulo syukur malah kulo nak mulang ya Gusti. Zaman akhir umumnya wong nggak seneng. Jadi keynote speaker atau jadi tutor kan seneng wong opahe jelas. Opahe apa? Lah mulang rukin ra jelas opahe kok seneng, nak ra buta makhluk aneh lho. Butuh keajaiban, Pak. Akhirnya keajaiban kulo syukuri, akhirnya mulang terus berkali-kali. Mana kalau nak cerita santri kulo tentang ngoman kulo mau. Wong nak kaya aku soleh terus ra tau prei. Mergo aku nak ning Yogyo ngajine kangkang ning Narukan prei, tapi ning Yogyo kula ngaji, kok Yogyo prei aku ngaji ning Bojonegoro. Jadi tetep aku ora tau prei. Sing kula kiai gak tau napa? Prei. Misalnya kula mulang teng Sarang, prei teng Yogyo, teng Yogyo prei mulang teng Sarang kan kula mulang terus. Nah sampean kan kadang umat api, umat ora api, kan iku umat kumatan, tapi lumayan maksudnya. Mbok ditapati, Pak. Kok Kanjeng Nabi nak ambek panis ini neraka pusing. Wala sawfa yu'tika rabbuka napa? Mas, kowe tetep tak kei hadiah dan kamu pasti puas. Fatardo, mongko seneng sira puas sira. Tapi Nabi, la ardo wa wahidun min ummati finnar. Saya tidak akan puas asal satu dari umatku yang pernah bersyahadat finnar. Nah, dari riwayat ini kemudian Nabi dikei hak syafaat. Ini rumah. Tapi apa-apa ora ono gratisan. Kanjeng Nabi dikei hak syafaat tapi syaratnya kudu sering tahajud. Mulane kabeh ulama ijma tahajud fi haqqi Rasulillah itu wajib. Paham ya? Fi haqqi Rasulillah napa? Wajib. Mulane tengene Quran sampean mungkin delok teng tafsir-tafsir wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Nafilatan teng mriku artinya faridatan nafilatan lak. Sebagai fardu yang lebih pada kamu. Umat kamu tidak wajib tahajud tapi kamu wajib. Asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Dengan kamu tahajud nanti kamu dapat hak maqam mahmuda. Ini ku hak mensafaati umat sinten? Jadi karena mau pantes sing gento-gento itu, sing gento-gento niku sing modal sahadat, kesolehane itu diwakili Kanjeng Nabi ini. Tapi tetep diobong sik lho. Resikonya kan apa diobong. Lah kula niku ora pati karep lho, kita repot. Mulane kula nu seneng mlebu swarga langsung ora krana wedi neraka. Pati Kanjeng Nabi golek-golekan. Nurut-nurut golek umat. Wah, nek wis kelip-kelip angel golekane. Lho keriyen, lho desain negara orang masar kan ngoten. Yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nurhum baina aydihim wa bi aymanihim. Wong mukmin sing waras-waras ku wajahe den nur, tangane den nur, kabeh den nur. Iku golekane gampang. Lah malaikat itu cara evakuasi ngoten cepet. Agar wong nure penuh langsung mlebu swarga, iki kelas A mesti. Jadi malaikat iki oleh identifikasi cepet. Oleh identifikasi napa? Cepet. Wong agar raine den nur, tangane den nur jatah dhuwur hisab. Nak rodok bler-bler kok rugen. Wah, bler. Lah iku ana wong mukmin sing nure mok qadru an minatil khinsir. Nure mok kelip-kelip ning gigi. Waduh, malik wah malah cegat iki. Wah, nanti dulu stop. Lah ngene iki sing ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Wonge ribuan jumlah mayoritas nure pas kelip, bukan kangelan. Golek ini napa? Kang. Lah, karena dia nurnya sedikit kan akeh ora nure, kegaruk ning neraka. Juga mbek malaikat dikira ahli napa? Neraka, kegaruk. Ya mlebu neraka tenan. Ya iku ngel-ngelo sinten? Jadi jeng ben sampean tak cerita, ben roh sampean iki sing versi riwayat, sing ora tebak-tebakan, sing versi napa? Riwayat. Allah menyelesaikan hisab itu بقدر نصف نهار, hanya setengah hari. Jadi kemana hisab misalnya dimulai jam 09.00, jam 2 wis bar. Mau setengah hari. Lah, sampean kok takok, kenapa cepet? Ngene, Pangeran lu, kenapa kok bisa cepet? يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. Jadi Pangeran itu nganggo model identifikasi. Orang-orang pendosa itu bisa dilihat dari bathuke. Jadi ku wong sing mati elek, iku يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Jadi sing raine elek weteng jelas langsung neraka. Jadi coba nganggo identifikasi mong, sing تسود napa? وجوه. Sing تبيض وجوه wajah penuh swarga beri kita. Sing remang-remang cek dhisik, tapi kan jelas dipisah sih. Pokoknya sing ora ana nure neraka. Sing ana nure sithik-sithik jamak tengen sih, أصحاب اليمين sih. Engko أصحاب اليمين ana sing mukarrabun, sing papan atas wau, sing ana sing ya wau, sing kelip-kelip wau. Lah, iku sing ngel Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mumat kok ngel nabi ini dosa napa mboten? Dosa. Mulane kula termasuk semangat hafal Quran ngoten. Wong nak hafal Quran niku nyafaati wong 8. Mulane kanca-kanca kula, "Gus, jiman kula syafaati." Gak, aku wong 8 maksudnya ngene lho, nak aku nakal. Nakalku mati wong 7, aku dhewe cek 7 kok. Lah, nak nakalku padha karo wong 2, aku cek dendam. Ora aku dhewe, aku cadangan. Jadi aku duwe nakal nganti double 8, paham gitu apa? Lha kira oleh niru aku ora oleh, aku di cadangan, ben apa? Lho, bojo kula nu pertama rabi kula ora hafal Quran, akhir ngapal dhewe. Aku mau ngapati kowe, aku ya butuh cadangan. Aku pengen ya. Nah, iku pengen ngapal dhewe. Lho, niku mun nikah mbek kula, setor mbek kula nganti khatam. Anak kula tak omong gitu, ben mun balik kula. Ki ngapal dhewe dadi kabeh duwe cadangan. Ora usah eling umat kesuwen repot. Kok penak dene sing blotok sing kangelan. Jadi cadangan 8, nak nakal tuh padha mek wong sitok ijek 7. Nak dua bleke nemen kaya wong 2 ijek 6. Ya, cek akeh to. Mungkin niat kula sae gak ngel-ngelo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Modal pidato bulan boleh. Selawat salam kagem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaate sing sinten? Ya. Ajane pasti kan ingkang kita ngel-ngelaken. Ana dibaca ora repot. Lho per, ini padha pere. Semua riwayat syafaat itu ngel-ngelo Kanjeng. Lho, munggo sing bahasane ngono ora diamuk wong akeh to. Padahal hakikate ngono, paham? Iwak tunggale kowe aja bodho. Sing tak dihalusno, kamu harus banyak belajar. Ajane padha wae, sitok bedane sengak ambek ora kan padha wae. Kowe bodho, sing sitok dihalusno, kamu harus banyak. Nah, padha wae asline bodho. Kanjeng Nabi ingkang kita tenggo-tenggo sapa. Padha karo ingkang kula ken goleki kita zaman. Wah, payah-payah. Mbok nang ngandel kula pun ado istighfar. Istighfar ben swargane ra ngel-ngel sinten? Pun nang ngandel kula. Lho, nek wong iki malah lumayan digo dolanan Pangeran malah enak iki. Sing terakhir mlebu swarga malah hiburane Pangeran. Digo dolanan sinten? Ora apa-apa iki karepe Pangeran dhewe. Kelasnya malah guyonan ben apa? Pangeran. Sing terakhir ini boleh. أتستهزئ بي وأنت رب العالمين. Ora, aku ora ngenyek kowe, saking aku Pangeran, opo wae kuat. Pangerane maksud ini. Ora, aku ora ngenyek kowe, ولكن على ما أشاء قدير, aku Pangeran, piye wae kuat iso. Repot. Lah, misalnya wong iku ngomong setengah pisan, ora dhisik-dhisik. Saya malah ora bar. Malah ora bar-bar terus. Paham, jadi ngaji ini anggap aja ngaji syukur. Jadi ben sampean ngerti ya. Wong alim guyu wae di sana. Jadi ini sanate sahih, Bukhari Muslim tak kono ulama sak donya, kitab paling napa? Ternyata ana riwayat guyu. Iku luwih apik timbang riwayat ngenes, paham ya? Ngenes itu dekati kunut, kunut min rahmatillah, putus asa sang rahmate Allah. Dan itu bahaya. Pangeran ngekei coba nopo. Misalnya orang nyaman di seputar Merapi itu puluhan tahun, bahkan bergenerasi-generasi. Tapi dicoba sak wulan gedere kan orang tahu. Tidak bisa, Tuhan tetap yang terbaik. Artinya yang terbaik itu tetap ngekei musibah itu qadrun yasirun, tetap kadar terkecil. Kita ngalami musibah tetap kadar terkecil. Kemudian kita gampang syukur. Gampang syukur artinya gimana? Cara teng Hikam ini, ketika Allah memberi yang kamu minta, itu menunjukkan birruh, kebaikannya. Ketika Allah memaksa kamu dan kamu menerima yang tidak kamu inginkan, menunjukkan kedigdayaannya. Dan kamu sebagai hambanya kenal Tuhan dengan dua sisi itu harusnya tetap syukur. Tapi kullun muta'arrifun ilaika. Dalam semua sisi yang ditentukan Tuhan, Tuhan ingin kamu kenal. Baik birrohu wa kamu kenal kebaikannya maupun kedigdayaan. Dan kenal Tuhan sesuatu yang baik karena nanti digajar pengen. Jadi kulo deh kulo, umpama sampean sampean ku kabeh sing ngaji aku ora seneng aku kabeh, ora orang-orang ngeluh, hakon. Naudzubillah nang ngono. Bersumpah, tidak akan. Karena saya sudah kenal Tuhan, Gusti kula asal kula seneng jenengan udah ada masalah di dunia ini tidak ada. Lho, kula nak donga teng Pangeran apa? Ya Allah, saya ini jenengan takdir punya pengaruh, tapi tanamkan di hati saya bahwa yang terpenting itu Engkau. Mereka itu makhluk, tidak ada artinya semua. Mereka juga bingung ngurusi urusannya sendiri. Oh. Lagi pula mereka seneng saya itu ya karena Engkau kasih seneng. Cuma kalau ora kok benar, Gusti, ngono. Dadi yo nganggo syariat sithik-sithik. Maksudnya dijelas harus awur-awuran. Wali Songo, kowe gawe ajaran goblok. Wong kok kon sujud, jarene ngepenak ning donya aku daging-daging dadi batang ora ono gunane. Lah, sektine ra ilang wis jan. Pusing Wali Songo jawab apa? Wong edan waras. Uteke napa? Waras. Tapi edan. Ini terus wonten aliran wahdatul wujud divonis murtad secara syariat. Soal baini wa bainallah nggih wa napa? Mergo tengene hadis qudsi nggih wonten cerita ngeten. Ini cerita hadis qudsi ya ono lucu. Wonten tiyang niku kakak beradik. Sitok itu ahli syariat, amen ibadah. Mergo kepen mlebu swarga. Sing sitok itu ibadahnya pas-pasan, ya mau salat fardu ngono tok. Salat fardu terus terangane turu. Nak turu pas molet muni Allah ngono tok, ya modal molet tok. Tapi sing dadi ajaib ngene. Kanjeng Nabi ini sering dawuh, besok itu ana wong sing min ahli jannah. Suatu saat orang itu lewat, dari Kanjeng Nabi, wong itu lho min ahli jannah. Sahabat yang biasa ibadah gak terima. Nganti turu dengan omahe ini nganti 3 dino, itu senengane mau ibadah fardu sunat ora gelem, tahajud ya ora. Pokoke modal nak turu molet muni Allah tok. Ya ngono. Akhirnya si sahabat yang neliti itu janggal. Aku takok. Koyok kowe ra ngamal sing spesial kok ahli jannah iku piye? Ya ngamalku ya ngono tok, salat fardu. Lah, kok dari Kanjeng Nabi dia ahli swarga? Ya atiku ora tau mikir apa. Pokoke ning dunya kabeh kersane Pangeran, aku gak tau mikir apa. Ya iku sing dadekne ahli swarga, mergo ora mikir apa. Padahal kita ibadah kan kadang menuju swarga, wedi neraka, kepengen tolak balak, kepengen jadi rezeki, mau ibadah kadang transaksi. Kalau hasil kayak mitra tuh dagang, Tuhan dengan kita kayak mitra apa? Pangeran jadi pangeran tanpa kita kok ujuk-ujuk kita buat transaksi. Wonten riwayat malih, niki cerita tentang kitab. Ada seorang wali, dia kena musibah. Barang kena musibah, dia sakit beberapa tahun, dia tergeletak di tempat tidur. Ono ulama, ulama syariat kancane. Dungo, "Ya Allah, ini orang soleh, kenapa Engkau coba sakit beberapa tahun?" Dia ini meripak hadaqatul aini, matanya ini sudah meleleh sampai mriki. Wah, sudah tidak karu-karuan, fisiknya itu sudah tidak karuan. Bahkan nenggon turunane ini pun disukani bolongan kangge buang air napa besar, buang kotoran. Dia tidak bisa apa-apa. Ketika begitu, ketika dia tidak sadar, ada yang nilai indah itu tidak sadar, sudah ekstrim. Tapi pas didongakno kancane sing wali syariat, sing ulama syariat, malah dia krungu. Kulo tak kenang tenang cerita ini. Man hadzal fuduli alladzi yahulu baini wa baina rabbi. Sapa wong luwian sing ngalang-alangi aku mbek Pangeranku? Jadi aku wong luwian. Fuduli wong napa? Wong luwian. Wong aku mbek aku ora tenan nek sing maringi musibah ngene iku Allah langsung. Aku entuk nikmat sing maringi ya Allah langsung. Kok ana pihak ketiga luwian iku sapa? Zamane wong aku sing entuk musibah nganggep Pangeran baik-baik saja, kok ini ribet, jadi dianggap wong napa? Wong luwian. من هذا الفضولي, sapa wong luwian iku? يحول بيني وبين ربي, sing menghalang-halangi hubunganku mbek Pangeran. Oh, itu kan luar biasa. Orang itu harus, makanya kayak saya melihat sampean, melihat yang senang saya itu harus begitu. Ketika banyak yang ngaji kita, sebenarnya Allah menghendaki ada yang ngaji. Toh mereka ngaji karena cinta Allah, cinta Quran. Nah, cuma orang yang paham, gelem ra gelem lewat aku kan saat ini sampean kan sing senengi Quran, itu ndak saya. Cuma yang paham aku akhirnya gelem ra gelem ngaji. Mbah sesemben wis rival ya roh. Tapi abot ya. Itu tidak masalah. Tapi kita melihatnya harus dari Allah dulu. Ini kersane Allah. ما شاء الله كان، ما لم يشأ لم يكن. Sehingga yang ada sekarang ini tidak menjadi hijab. Jangan dibalik. Wah, sing ngaji akeh, berarti ngaji kowe enak. Saya ngaji terus kan. Padahal terus ngono kan nak teori sosial, kalau diterusno yang menisan toh. Ngaji aku akeh, berarti ngaji enak. Ngaji terus berarti ngaji bodoh-bodoh ya. Wong bodoh ini kok gelem kan ya bodoh. Ngaji terus ilmu sosial kan begitu. Mergo nak urusan enak iku enak-enakan kaya iya kaya dinina bubuk kan. Mulane wonten diskusi ngeten kula setuju teng ana wong di pacar ayu. Sing lanang welek merongos, welek keriting, welek merongos. Aku alhamdulillah merongos elek ngene, bojoku kok ayu, pacarku kok ayu. Iya, kowe kudu syukur tenan. Tapi ana satu hal, iya. Pacaran wong edian. Ora mungkin wong nak ora kelainan gelem mbek kowe. Nyesal dadi bojoku, nyesal. Butuh orang kelainan yang tetap seneng dek. Paham ya? Dan ini kalau cerita. Jadi orang itu tadi dia فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Orang kalau tauhidnya tinggi, itu pasti mudah nopo syukur. Karena dengan tauhid yang tinggi, dengan takwa yang tinggi, misalnya kita tidak punya banyak harta, berarti tidak banyak salah dalam harta. Tidak punya banyak kekuasaan, berarti kita tidak akan salah dalam hal kekuasaan. Tidak punya pengaruh banyak, berarti kita tidak akan salah dalam hal pengaruh. Dengan demikian ya sudah kita takwa. Kalau takwa mesti لعلكم nopo? Terus lewat ngaji ini kula kok suwun tenan. Pokoke sama nak seneng kula nomor siji jaga syukur sampai إلى يوم لقاء. Termasuk misalnya di detik-detik akhir kita ketemu Allah, sampai pikiran Gusti, kula teng neraka ta swarga apa. Tidak ada di riwayat hadis mengajarkan kalau orang mau mati kon mikirin swarga atau neraka. Tapi من كان آخر كلامه الله دخل الجنة. Kon muni Allah Allah tok. Artinya Allah Allah itu gini. Gusti, zaman yang dunia sing nentokno nasib kula di jenengan, zaman teng akhirat nggih napa? Tetep mawon teng dunia nggih Pangerane jenengan, teng akhirat nggih jenengan. Cuma kadang setan kan bisi. Ya tapi masalahnya kayak mlebu neraka ta ora itu cuma. Akhirnya kan tetap bengok-bengok urusan nasibnya dia, urusan nasibnya. Padahal nasibnya dia kalau diangen-angen lagi kan nasib kula toh terserah jenengan, Allah Allah malih. Sehingga ketika Allah Allah itu dianggap landasan tahu. Jangan sampai kita meragukan Allah ngekei rahmat ta ora, terus dadekno suudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu bahaya ya. Makanya ketika Nabi لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله. بالله. Jangan sampai seseorang itu mati kecuali dalam keadaan husnuzon, merasa nyaman, merasa yakin dengan rahmatnya Allah. Begitu terus ini hadis Muslim dengan selama bahwa sirri ya, kunci dari hadis ini adalah تبارك الذي نجاني منك لقد أعطاني الله شيئا ما أعطاه أحدا من الأولين والآخرين. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أسألك يا الله بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أن نرث نحن وذريتنا من أحبنا رسولك محمد رسول الله عليهم آياتك يعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم أنت ورسولا يا الله علمنا تسبيحك وتحميدك وتكبيرك حتى نستلذ بهؤلاء الكلمات الطيبات السابقة الرحيم نحيا ونموت على ذلك يا الله إلهنا قد جعلتها كلمة باقية ونحن نؤمن بها ونتيقن بها يا الله ونموت عليها ونحيا بها يا الله. Fa subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika midada kalimatik. Anta Allah ilahuna al-haqqi ya musyrikal furqan. Anta ilahuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qailun. Anta ilahuna ya Allah al-haqqul haqqi ya musyrikal burhan wa ya qawiyal arkan ya man rahmatu fi kulli makan wa fi hadal makan. Ukhrus nabi aini kal nati la tanapatu nafikan fikal ladzi la yuram innahu qad tayaqqana qalbuna wa alima qalbuna annahu la ilaha illa anta wa inna lan nahlika wa lan nahlika abadan ya Allah wa anta ma'ana wa anta rahimuna wa anta rahmanur rahim anta tarhamuna ya Allah qabla khalqika lana fa kaifa la tarhamuna ba'da an khalaqtana wa anta rahmanur rahim fi abadil abad wa fi sa'il ilahana ya Allah nabi bidu'ai awliyaika wa ahibbaika wa asfiyaika kama sa'a bidzalika habibuka Muhammad wa khaliluka Ibrahim wa nabiyuka Musa wa Syafiqa Isa satu birakan fi nas'aluka bima sa'alaka bi anbiya'ukal muqarrabun wa awliya'ukal mahfuzun wa nasta'idzu bika mimma sta'adza bi habibuka Muhammad salawatuka alaihi. Na'udzu bika ya Allah min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa du'ain yasma wa a'udzu bika min syarri fitani ma zahara minha ma batan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa Muhammad wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nuwun ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.